dhisik. Iki 40 iki. Iki akeh 30 kayak maju dadi ngono iki. Iki sing mandek iki. Ya maksudnya nek rembalek rene kan maju. Anu nih VIP nih gini, antara nih VIP gini, pedot tau, gak bilang menit menu, nak anu pedot. Balik anu dengan apa aja deh, maksudnya otomatis balik. Otomatis balik, otomatis balik gini.